Videonya tak mulai dari desa Pakesrejo ya bolo. Iki aku berada di atas pegunungan Tanggung Gunung. Wah, pemandangannya jan sadupol kene iki. Kae hamparan apa kae Tegalan lek ngarani kene. Wah, iki ngarep iki kayak enek omah sing mau ngegrong nguning iki. Wah, omah tingkat gede di atas pegunungan. Masyarakate yo penak-penak kene iki, ayam ketoke yo cah yo. Nah, iki dalane rada munggah nae iki cah. Dalane rada munggah. Dan di sisi kiri dan kanan sudah memasuki pemukiman warga ya cah yo. Nah, kondisi rumahnya desa Pakesrejo, Tanggung Gunung, Tulungagung ya seperti ini. Nah, iki ngonten ya wis tembus ngendi ya iku penake. Tembus Njuwin koyoke, tembus Kalidawir ngono ya. Nah, iki videone tak gawe beberapa postingan ngono ya. Nah, kondisinya seperti ini, desa di atas pegunungan sing adoh apa